Mas dalam kula saking perangkat desa Mletaran nyuwun gending sesideman dipun bawane cok gunung kalian aromanis. Wow. Aromanis niku sing pripun? Arom niku. Senes dene. Sesideman riyen dipun pinangkani Mbak Sri Wahyuni. Lah ya. Jumeneng Mbak, teduk. Ya. Selamat pagi yuk. Nggih, selamat pagi. Kok halus meneh ya, kemarin biasa ya. Sudah siap hari pernikahan? Sampun. Anu lho, Kok malah kayak banci soalnya ini. anu lho, kasur-kasur sing gendhuke digencengi. Lah kene napa? Lho, mengko nek mbok tinggal mantenan pasti nek ana apa-apa ngene. Gadah apa? Lagi ini kudu digencengi. Nggih. Ngaturake tetembangan. Nggih. Saking niki wau nunggih perangkat desa. Kula pengen panjenengan hanyekar wujudipun sesideman. Dipun bawani. Dek Ibra aja sakit hati loh ya. Enggak sakit tak. Apa masa Ibrahim sakit hati kan? Isine wong keloro-loro tok. Neng kene loro-loro Mas Irman nyebar sambat. Ora aku. Cus patah hati. Ibrahim patah hati. Sakit ya sesideman yang ngono yo. Depan cocok. Tunggu butobo. Ya, kariki ya. Mangga. Napa niku sing pecah? Boten. Sirah. Yo. Yo. Menika karya besar Ki Haji Sukran Suwanda. cuma satu Pak ini. Menik. Ya, terus. Sawan menyang kutha gedhe. Ki Haji Sukron Suwanda menika mijil saking kota Blitar. Aduh, rumah satu kayak menik. Menawi garwane Mbak Sri menika mijil saking kota Wonogiri. Aduh, rumah satu. Ya terus. Selendang kuning kang saking wukir. Mbak Sri, Ije, sampean ngerti ora nek wong Ponorogo iki wedi karo macan? lah kenging ngapa? Wis gak sida sok ya. Tak Wis ora sesuk cerita omong. Jadi cikat cakut.
Suara kurang bermakna ning wasis rum terus angrung marang bendera rakyat istri dia sulis tiap pijer ngincangake alis tidak ada tak selia terus tresno sesidem Ayo ya. Iki mau yo wayangane nganjuk yo pirang-pirang titik. Asa ya ayo. Ngercone Pak Purbo. Terus nentine iki? Ning Sanggara Bebetan. kok temu ning Sanggara apa? Kalau Ning bat-bat ya nek wayang. Alhamdulillah mau sore sik nonton sik akeh. Nggih, tetep unggul. Oh ngono ya. Nggih. Ala aku mau apa jarimu jadi? Nggih. Aku nggak takut saingan kok nanti. Oh gitu ya. Soalnya pas tanggal 30 niku banyak tontonan. Tetangga kula niku enten tayub, enten campur sari niki campur sari nicus niku. Ngene Sri, ben gak Pripun? kalah ya. Ben Nggih. awake gak kalah. Kita oke tontonan tanggal 30. Leres. Satu-satunya cara ini ngene Sri. Pripun. Ade buane nonton. Kowe mau nyapa? Nonton gak sawayangan. Oh, yo nangis aku. Nangis. Ora. Ada 7 titik tontonan Mas tangga-tangga kula. Tenang lagi? Nggih.
Oh iya. Teng campur sari, tayub, jerenan, wayang lho. Yo, gunamu tambah nopo ben mandi. Napa? Ya penari ular. Oh. Wah, sulap. Oh, tebus. Yo, lanjut. Nah. Urip ana Berarti Sri anu ya Sri. Anu wis izin ya tanggal 28 wis persiapan ya Sri. Injih pun persiapan resik-resik. Yo, Sri. Resik-resik merawat diri. Iya, dikasih isi resik Sri. Siap lah kok. Dikerak. Anu